Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Lagi mau awan aku arep jipuk pesenan nggone Mas Doyok belo. Pesenan Kentucky. Lagi aku arep meluncur rono. Ikuti terus Nineng ya. Tunggu sampai ke tempatnya Doyok. Ya, sebentar lagi sudah mau sampai di tempatnya Mas Doyok belo. Ya, iki lho bocahe. Aja sak ngono kuwi. Ketokane mbuh ngulet-ngulet mbuh. Lah ini bersama mbak istrinya. Mbak istrinya piye to, Mbak istrinya? Lah piye to? Kenalan jenenge sapa? Mbak Mama Gigi. Wong ngomong anake, Bos. Piye, Bos? Pesenanmu wis ready lho, tak. Wes, siap ambil. Itu. Arda tak terno. Pesen ditemoni iki to. Pesenan iki. Ki 7 to? Heeh. Oke. Ini 30. Oke. Kurang ora? Enggak lah. Yang udah ngeplok rono sih. Ki berarti lagi berangkat mau jam piro, Mas? Jam 9. Wis dadi WC-mu, Mas. Wes karena golek namping urung enak ya, Bos. Piye to? Lho masa aduse renek ampenge. Karo bojoku kan adol manuk sih. Oleh, Mbak. Ora oleh, ha. Piye ngono wijake? Ngono kok ora oleh sandangan diterno rene wi lho kok sok. Kan biasa to ngono, Bos. Kok wong kok sok ngono wi ora oleh. Lagi lho hitung ki sapa hitung sapa kek. Ora oleh piye to? Kita lihat keseruane ning omahe Mas Andi ya, Bro. Lewat Tegalan. Apa ki? Oh, ji ada bakule. Piye to? Wi mesti saprol iki. Sing ora wi lho ndek ingi wi berarti nganu to, gara-gara ning munggah kaji ke lho krinan. Mbok suwek aprol. Masa mbok memikat saprol. Alah ora. Derek nang boto 6 juta apa ora? Mbok to 6 wonge apa anak antar paket rono. Lah, lah. Anu bolo, kuwi ketoke bakule kakean tik. Nek bengi kakean melek. Oh anu iya, anu gara-gara kopi 100.000. Kopi larang. Lah piye kok iso? Aku lo komen padahal. Gara-gara sapa karo hitam lho. Nyapa, Bro? Iso aku lho. Turu cah loro. Ngono ben apa, Tong? Ben sing to. Wae ya dirsik iki. Lah aku apa piye mbok sepa? Apa? Disekar. Yo disekar. Pak yo wis teko kene, Pak. Ngambil anu pesenan ngene Mas Doyok. Buat tak ndum-ndumno. Aku poso len ki aku poso mutih. Masane saprol wis ben ndak kena. Omonganmu ning. Omonganmu kosok. Delok bos sesek ya to. Ngene iki engko ready jam pira? Bu. Ready ora? Ready. Mundur. Ya mau wong aku arep pengen dadi pelanggan pertama kok. Yo teko ning kene ra apa-apa. Yo etok-etoke ngono Pak motor mandeg jugruk ngono lho. Wis entek karek iki tok, Mas.
Oh, sing neng sawah ijik. Pak Kandi di mana Pak Kandi? Oh, anu bolo kipas anginnya pusing glempang. Sing banyu aja tong. Barang mi nek banyu aja mbok tokno. Wong kok iso. Mare banyu tong. Oh. Rambutmu kok jagung ki lho. Yo ben to. Iki kan arep tahun baru to tong. Yo suasana baru. Jagung manis nineng lho. Nineng arep rabine. Paris ngene itong ndek ngene to, Mbak. Arep rabine lho. Hah? Arep rabine. Lah jere kowe to, Pral? Rasane oleh Prol. Mati berapa? Jangan tugruk, tugruk jeding ngono. Jeding kono jeding kata dilut ra. Omonganmu tong. Kok iso. Oh iya iya. Kuwi gak boleh tong. Leh muleh ndek bengi wi apa? Ya wis kaji lho iso. Kaya ngono. Iki piro wis berapa? Berapa? Sing benyu aja lho dingeti lho. Lah njaluk piro to, Pral? Setengah. Yo. Ini bonus. Ya. Heh? Mesti ya? Mbah kemeng dik anu dik apa wi jenenge buature ning kono di satpami karo Mama Gigi. Terapin coba terapi. Kapan mulai to? Anake dijak iki. Terapin coba. Ngano wi, parut genising wi mau. Wong jere anu wis dadi ya wis emu Mas. Wis. Tapi rong enek aling-alinge ngono. Lah piye nek adus mosok mbok kon udo jarene kon adol manuk ngono iki. Karo Mama Gigi. Sapral wi ya nggo duwen-duwen. Ya wis 17 lho kene karek bonuse. Ngono basa aku arep tuku Ya lho bonuse rujung. pernilan jarene ora oleh satu pembeli satu basa dirubung wong dasteran ndek iki diwahi pira jajal Di wong lemu kae. yo piro kae sitok kok daster karo jebab tok wis karena bendisne 10 kilo. Wong anu iki sing sak kruwesek kae. 10 kilo lho kae. Kok iso? 10 kilo lho Yuning. Yuning ta apa? Aku daster rasa aku. 10 kilo lho. Wis duwe daster kok. Kene ku daster. Kita seliro ki nek adae kok entane kresek kok. Lah jeran mbok jak ning matahari tepral. Ya lho. Panas Prol ya ini. Yo ngono to nek gede. An kelinci ngono lho. Kok iso king muji emang isuk-isuk wis narik ning ATM karo koret e. Argo nanti lho. Mbah. Duh. Dadah. Dagang piye to? Jeran mayokne kowe teprol. Dadah. Jagung. Ya ngono kuwi aja ngono. Nanti kesini lagi ya yang ngono. Lho, Bro. Lah yo padha jomblone jaga bisa kon celuk sayang sik. Ora nek sing duwe kok ya, Pro. Loh, tapi Saprol menjaga hati pura. Hati sapa? Jomblo dijaga yo ora iso. Engko kaya koret. Heeh, mbok anu saiki mlipir gak tau moro. Lah wonge jomblo lho. Jaga atine sapa? Wonge wedi karo sing ning luar ke lho. Sapa nek payu ora kok. Duh, aja ngono Mas, keleh sunat yo bayar kok sok. Lah terus selama konsalan korporat 26 tahun nih gak tau rong gandol cewek. Mayar atau gandol ya? Mayar atau gandol kok. Lah iya. Yo. Piye to? Wes, ndang tak terno ndarene nah. Hah? Jojo, lah wingko ra sida tuku brambang malah tuku aku to, Tong.
Kok sok. Wong kok sembrono kaya ngono wae lho. Aduh, kita kembali lagi ke sini bolo. Kidang tak terno kapung rong jam 12 itu. Gurune les salak mulai. Iya Mas. Terno ning ndi to? Kok balik rene nah aku. Nganu nek brambange wis ready. Oh, aduh Brambang. Heeh. Yo iku. Lah Oke. iki nek. Nang ndi piye to? Ngeterno iki lho ngembalik nah. Lah ya ning ngene sapa? Les-lesan. Apa tabut? Antar iki sik bolo ning les-lesan ngombalik rene nah ngewangi Mas Andi ya lho. Ya, kita wis sampai bolo ning les-lesan anakku ya, anakku nek les di sini. Oke. Kita matikan dulu. Kita cari bu gurunya. Sekarang OTW pulang dulu. Pulang. Setelah kasih ke guru les kita pulang dulu ngantar bapak aku karo adikku dulu. Jadi aku tadi pesen 7 box, yang 5 di les-lesan, yang 2 buat di rumah sama kentakinya buat anakku lah. Tadi juga apa namanya? Ada teponya juga 7 bungkus. Tadi sudah tak kasihkan ke orang-orang juga. Ceritane aku kan ini hari kelahiran ya bolo, jadi aku pengen berbagi sedikit rezeki. Jadi nek duwe rezeki masih gak luweh, nek berbagi kan gak ngenteni kudu duwe sik ya bolo. Kita nyabrang dulu, kita OTW ke rumah. Awas ada polisi tidur gitu. Nah, akhirnya kita sampai rumah loh. Oi, kita cari mamak dulu. Dek, main yang di. Ya kita asapil nang jerone bolongan iki. Bayu hayame gede, ada sambel, ada gobes, terus ada timone, ada nasi. Lah, sakmen iki bolo lho gede ayame. Lagi 10.000 ki mau. Ngono.